Pamirsa, sugeng pepanggihan malih kaliyan kula, Rahma Meilia Yasmin, wonten ing pawarta basa Jawi, kalawarti Ukris TV Semarang, Jawi Tengah. Ing kalawarti punika, sampun karantam maneka warna pawarta ingkang sampun karantam déning tim redaksi antasawanipun babar babagan pendidikan, kabudayaan, lan ekonomi ing laladan Jawi Tengah. Jejanggeping pawarta basa Jawi, kalawarti Ukris TV Semarang, Jawi Tengah. Program Studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah utawi PBSD FWBS Universitas PGRI Semarang. Satunggaling program studi ingkang tansah ngudi dhateng Rembakain Kesenian Jawi. Kanthi ngawontenaken maneka warna lomba seni budaya ingkang SMA lan MAN se-Jawi Tengah. Acara punika kasebut gumebyaring wiyaksa para siswa nggeget sanget anggenipun nderek lomba punika. Punapa dene ingkang praktik pikantuk juara, kados pundi pawartanipun sumengga kasimak sesarengan ing Ukris TV Semarang, Jawi Tengah. Acara puniki kagungan tujuan kagem ngelestarikake lan njagi kesenian budaya Jawi. Wonten gelaripun, acara menika kalebet puncak saking mangeti dinten aksara, dinten wayang nasional, ingkang dipunwontenaken pagelaran wayang, lomba-lomba kados maos aksara Jawi lan nembang ing tingkat SMA, SMK utawi MA. Acara kasebut ngawontenaken workshop wayang lan karawitan, supados para peserta sinau babagan budaya Jawi kados wayangan lan karawitan. Sumangga kita ngelampahi wawancara ingkang kaliyan salah satunggaling pemenang lomba ing acara punika. Sekedap ya Mbak, dari wawancara, namanya sinten nggih? Nama saya Maulida Aska Aristawijaya, peserta Nggih. Niku saderengipun saking sekolah pundi? dari SMA Negeri 1 Pegandang. Yang mriki nderek lomba apa, Mbak? Saya mengikuti lomba Tembang Cepat Putri. Ini mulai awet kapan niku? Dari hari Jumat minggu kemarin ini. Mbak juara pinten? Saya raih juara. Kesanipun ning mriki pripun, Mbak? Saya tadinya itu kayak grogi gitu ya. Terus udah mulai gak pede sama pengumumannya. Dan ternyata menang. Pesannya teman-teman jangan grogi, jangan nggak pede sama diri sendiri gitu. Kita harus pede. Ya siapa tahu saya bisa menang. Setengah sekolah ngirimaken pinten siswa teng mriki? Dari sekolah saya mengirimkan 3 siswa, Macopat 2 siswa, Jawa Putri, lalu membaca aksara Jawa 1 peserta. Rencana lulus saking SMA badhe lanjutan pundi? Saya mau lanjut ke ISI Yogyakarta, Jurusan apa? jurusan Fakultas Seni Pendidikan. Saben neladan mesti kagungan budaya utawi ciri khasipun piyambak. Wonten ing Kabupaten Pemalang, kagungan ciri khas budayaipun inggih punika kesenian tradisional tari sintren. Sintren punika kesenian tradisional saking pesisir lor Pulau Jawi. Salah satunggalipun tasih lestari ing wilayah Kabupaten Pemalang, Jawi Tengah. Tarian punika nyeritakaken katresnan Sulasih lan Sulandono ingkang kapisah dening takdir lan dipun gelaraken lumantur ritual magis kanthi iringan gamelan. Pagelaran tari sintren punika kawanter amargi prosesi mistis nalika para penari dipun lebetke dhateng kurungan rotan. Lajeng medal malih kanthi busana ingkang sampun pepek lan endah.
Ing Kabupaten Pemalang menika tari sintren boten namung dados hiburan, namung ugi minangka cerminan jati diri kabudayan ingkang prayogi dijaga lan dilestarikaken bebarengan. Pamirsa, kegiatan pembelajaran basa Inggris sakmenika lumampah kanthi tertib lan lancar. Para siswa sami tindak mlebet sekolah kanthi semangat sinau. SMPN 3 Bodeh mulai ing kegiatan pembelajaran basa Inggris wonten ing kelas. Para siswa nuduhaken semangat sinau ingkang sae. Dwija nyampaiaken materi pembelajaran kanthi cetha, simetris lan gampang dipun pahami. Saengga para siswa saged ngerti inti pembelajaran kanthi sae. Para siswa mirsa lan mirsani penjelasan Dwija kanthi remen tanpa ganggu sinau. Suasana kelas katingal kondusif, tenang, lan lancar. Interaksi antawis Dwija lan para siswa kalamparan kanthi sae. Ing pundi para siswa nuduhaken sikap disiplin, ngrumati panjelasan Dwija lan melu aktif ing kegiatan pembelajaran. Kanthi kawontenan kasebut, proses sinau basa Inggris saged kalamparan kanthi efektif lan gayahi tujuan pembelajaran ingkang dipun pengeni. Pamirsa, pasar punika dados daya tarik awit nyiptakaken suasana nostalgia. Transaksi inggih punika dhuwit kayu klitik lan para bakul kagem busana Jawi. Ugi wonten maneka warna jajanan pasar tradisional ingkang narik kawigatosan para pengunjung. Pasar Kamiswage punika mapan wonten ing Desa Penggarit, Kecamatan Taman, Kabupaten Pemalang, Jawi Tengah. Pasar punika namung wonten sepisan saben sasi. Inggih punika saben dinten Kamis Wage manut tanggalan Jawi. Pasar Kamis Wage nyuguhaken suasana nostalgia kanthi wonten maneka warna jajan-jajanan lan wonten dolanan tradisional. Para bakul kagem busana adat Jawi, saengga manembah kekentalanipun suasana jaman rumiyin, lan dados papan ingkang narik kawigatosan kangge ngraosaken kebersamaan saha keunikan tradisi lokal. Para pengunjung saged nikmati kuliner jadul kados ganyong, ubi rebus, lan maneka jenis umbi-umbian. Sakliyane punika ugi wonten jenang, klepon, srabi, gethuk, wonten urap singkong, urap jagung, saka olahan pangan tradisional sanesipun. Pengunjung ugi saged nyantap nasi jagung kanthi sayur jantung lan sayur saking asli bumi setempat. Pasar punika ugi nampilaken pagelaran seni musik tradisional kados angklung lan gamelan. Unikipun sistem pembayaran ing pasar punika boten nggadhahi dhuwit rupiah, nanging para pengunjung kedah ijolan dhuwit kaliyan kepingan koin kayu ingkang dipun wastani klitik. Saben satunggal keping klitik gadhah rega Rp40.000 lan dipun ginakaken minangka transaksi ing pasar punika. Pamirsa, tasik malih kaliyan kula Rahma Meilia Yasmin saking PBSD FPBS Ugris TV Semarang, Jawa Tengah. Pamirsa, upacara adat Tedak Sinten ingkang dados tradisi turun-temurun masyarakat Jawi. Dumugi sakmenika tasih dipun lestarikake dening para masyarakat. Kados pundi wujudipun? Sumangga dipun simak pawartanipun. Tedak Sinten inggih punika upacara adat ingkang dipun laksani nalika bayi 7 wulan.
Upacara punika minangka lambang kesiapan lare ngambah panyuwunan pangestu dumateng Gusti Allah supados tansah pinaringan kawilujengan. Prosesi utama kalebet ngresiki suku, lumampah nglewati 7 jadah warna, minggah tangga tebu, milih barang wonten ing kurungan pitik minangka parlambang pangkaryan, adus kembang setaman, saha undak-undik minangka simbol berkah. Mekaten reronceng pawarta basa Jawi kalawarti ing dinten menika, kula ngaturaken matur nuwun dumateng pamirsa ingkang tansah midhangetaken ing pawarta basa Jawi kalawarti Upgris TV Semarang, Jawa Tengah. Kula Rahma Meilia Yasmin lan tim produksi kalawarti Upgris TV Semarang, Jawa Tengah nyuwun pamit lan sugeng pepanggihan malih wonten ing kalawarti candhaipun nyuwun.